Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wa salatu wa salamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin. Qala Allahu ta'ala fi Qur'anil Karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Al-ayah amma ba'd. Ingkang kula mulyakaken Kiai Haji Abah Zamroni Amin saking Pati, ingkang kula hormati Hadroh Sofa Marwah utawi Tikus Piti saking Kudus, ingkang kula hormati PLT Petinggi Desa Dutahan Bapak Gunarto, ingkang kula hormati Rois Suryah lan Ketua Tanfidiyah Ranting Dua Tunan, ingkang kula hormati calon Petinggi Desa Tunan nggih punika Bapak Kaswato Biantoro, Bapak Joko Heru Kiswanto lan Bapak Raswito. Ingkang kula hormati Babinsa dan Babin Kamtibnas, ingkang kula hormati Bangsar Desa Tunahan lan Bangsar Luar Desa Tunahan, ingkang kula hormati rekan-rekanita IPNU IPBNU Ranting 1 dan Ranting 2 Desa Tunahan, lan sedaya bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sampun rawuh ing dalem punika, ingkang kula hormati ugi. Swidah, mugilah kita sarang-sarang muji syukur datang Allah Subhanahu wa taala atas rahmat hidayah saha inayahipun, sehingga kula saha panjenengan sami saged ngrawuhi acara ing dalu punika. Nggih punika acara tunan bersolawat dalam rangka Harlah Irmas Baitul Amin yang ketiga, santunan anak yatim piatu dan peringatan tahun baru Hijriah 1441 Hijriah. Dengan keadaan sehat wal afiat tanpa ada aral suatu apapun, amin Allahumma amin. Kedua kalinya salawat serta salam marilah kita junjungkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, yang kita nanti-nantikan syafaatnya di hari kiamat kelak. Dan mriki kula kajibah dados pembigaan badhe mausaken adicara-adicara ingkang badhe lumambah ing dalu punika. Adicara ingkang sepindah nggih menika pembigaan adicara ingkang kalih nggih menika pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Adicara ingkang kaping 3 menika tahlil. Adicara ingkang kaping sekawan nggih menika santunan yatama. Adicara ingkang kaping gangsal nggih menika sambutan-sambutan. Adicara ingkang kaping 6 nggih menika penutup, lan adicara ingkang kaping 7 nggih menika pembacaan Maulidul Rasul. Mengi acara ingkang sepindah nggih menika pembukaan, monggolah acara ing dalu punika kita buka kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi kanthi waosan suratul Fatihah acara ing dalu punika saged berjalan lancar. Lirutai ta'ala wa bisyafa'ati rasulillah. Al-Fatihah. Matur suwun. Mengja acara kembang kalih nggih menika pembacaan ayat suci Al-Qur'an ingkang dipun lantunaken dening Al-Ustaz Nur Faqih. Dumateng panjenenganipun Al-Ustaz Nur Faqih kula sumanggaaken. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طيبتم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام عليكم طبتم فادخلوها وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن لله من في السماوات
Ala inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardhi wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi syuraka. Suwun. Menginjak acara kaping 3 nggih menika tahlil ingkang dipun imami dening Al Ustaz Subur. Dumateng panjenenganipun Ustaz Subur kula sumanggahaken.